Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah malih ingkang gayem kalih jajane leren riyin nggih jawab salam. Kula dongaken sing semangat jawab salame kalih Allah enggal dipun paringi sedaya hajat-hajatipun dipun gampelaken Allah Subhanahu wa taala nggih. Monggo sareng-sareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a huda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sedaya para kiai, sedaya ibu nyai, sedaya tokoh masyarakat ingkang kawula hormati, sedaya pejabat pemerintah Desa Sukomoro nggih, Nganjuk saha sedaya Dewan Asatid wal Ustadzah Lembaga Pendidikan Al-Qur'an Raudhatul Jannah ingkang kawula hormati, bolo-bolo sholawat Raudhatul Jannah. Nggih. Kaya bloncengi bapake. Ingkang dalu punika dipun milati milad ingkang ke-11. Mugi-mugi sholawat utawi hadroh Raudhatul Jannah kalih Allah dipun paringi saged istiqomah ila yaumil qiyamah dalam rangka mengembangkan dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedaya ingkang rawuh hadirin wal hadirat, Bapak Ibu ingkang kawula hormati, ingkang dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah dalu punika kawula saged sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya, saged sowan dhateng warga Desa Sukomoro. Pundi? Oh nggih. Dusun Kajang. Nggih. Pangapunten wong kula mboten asli tiyang mriki, mulakno nggih dereng tepang, muga-muga kita sedaya dadi dulur donya akhirat nggih. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya, niki wau panjenengan mlempak dhateng mriki mulai jam pinten? Bakto magrib. Dereng isaan berarti. Sampun nggih. Alhamdulillah keranten kita sedaya dalu punika sepindah memperingati kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gek tanggale dalu punika pas tanggal 12 Maulid. Niki kita sedaya kudu seneng para rawuh, kudu seneng keranten awake dhewe niki sampun biasa, sampun kulino lek arepe riyaya Idul Fitri seneng nggih to nggih. Arepe riyaya Idul Adha ya seneng. Lana kula maos dawuhipun para ulama
Umat Islam niku biasane lek arepe riyaya Idul Fitri bungah ditandai sing wedok-wedok biasane bodho check out neng Shopee, check out neng TikTok, check out tempundi-pundi mergo kepengin wulan Syawal riyaya Idul Fitri niku hari kemenangan mantun poso 30 dina. Riyaya Idul Adha nggih ngoten kula panjenengan niku biasane lek arepe Idul Adha sing sugih-sugih merelakan harta bendane damel korban nggih ta nggih. Terus sing biasane mboten patek mangan sate malih iso mangan sate mlakno suweneng. Lah seneng teng riyaya kalih niku sae. Tapi awake dhewe kudu luweh seneng teng kelahiranipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Teng napa kok ngoten para rawuh? Mergo eneke kebungan utawa kebahagiaan di hari raya Idul Fitri ataupun hari raya Idul Adha niku mergo enten sing beto syariat yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulakno lek mboten enten Kanjeng Nabi riyaya Idul Fitri kalih riyaya Idul Adha niku mboten dados. Sik cobi radi meneng nggih. Nggih pun usah udur-uduran masalah jajan. Pokoke langsung dipangan ngene ora usah tekok kancane. Keranten iman-iman awake dhewe niki lek malam Maulid pemeneh pas ketepaan malam Jumat pisan awake dhewe niki mboten remen ora seneng bahkan sik duwe rasa susah teng tanggal 12 Rabiul Awal. Pertanyaane enten napa mboten sing dalu punika badhe pengajian ngenyari kerudung? Enten mboten tiyang pundi desa pundi wau? Kajang, tiang Kajang enten napa mboten sing badhe budal pengajian niki wau ngenyari kopiah napa ngenyari sarung napa ngenyari klambi napa ngenyari kerudung wonten napa mboten? Belas. Brambange ndak panen napa piye to iki, Mas? Oh dereng. Lah terus awake dhewe niki wau bungae napa dalu niki bungae? Rebutan jajan cilikane ora tau oleh jajan bodohan. Alah nggih mantun niki kondur saking pengajian ngomongi bojone nggih Pak mang ngajine ngomongne maulid wong maulid kuwi kudu seneng. Lah senenge wong wedoke diantarane mergo ditukokne klambi ditukokne emas. Bojone kon ngrungokne Bu nggih. Lan alhamdulillah bojoku niki wis tak omongi ngono, Dik, cek oto sembarang los tak bayarane. Nah, mergo wulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gek rata-rata wong wedok niku senengane napa to, Bu? Duit. Jenengan gelem ditukoni klambi anyar tapi ra patek duwe duit. Berarti penting klambi napa penting duit? Ya untung panitiane dalu niki sing diganduli untuk duit niki wau. Menawa duit kira-kira sak panggung-panggunge iso amblek tinggi rayan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngoten nggih. Dadi dalu niki kita sedaya kudu seneng. Mulakno sing susah-susah mergo utange akeh muga-muga barokahe Maulid ndang iso nyarutan nggih. Ndang iso nyarutan terus iso utang neh. Mergo tandane wong usaha lancar bar nyarutan terus utang neh. Barokahe Maulid mugi-mugi panjenengan sedaya sing rawuh dalu punika nggadah keluarga ingkang nandang gerah muga-muga Allah enggak dipun paringi sehat. Sing gadah keluarga tasih thalabul ilmi muga-muga pikantuk ilmu ingkang manfaat, ilmu ingkang barokah. Amin Allahumma amin.
Kranten niki malam kelahirane Kanjeng Nabi, awake dhewe niki kalih para ulama dipun anjuraken nyuwun teng Allah, ndonga teng Allah supados pikantuk rizki sing paling agung ya niku napa? Halo? Rizki sing paling agung niku napa, Pak? Apa? Kesehatan. Enten malih sing saged jawab kula sangoni. Rizki sing paling agung napa? Kesehatan kurang bener. Duit. Awakmu gelem bengi iki nampa duit 10 juta terus esuk ambekane leren. Kebahagiaan kurang bener. Okeh mas-mas e golek kebahagiaan ning ngene LC ya okeh. Apa kuwi nikmat sing agung? Lah napa lah niki melakno ndonga bareng-bareng nggih. Engko lek kula mari ndonga jenengan nenek sing iso nirokne bener kula sangoni nggih. Nggih, monggo bareng-bareng nggih ndonga sareng-sareng nggih. Bumpung niki malam 12 Rabiul Awal nyuwun teng Allah rezeki ingkang paling agung kula lan panjenengan sedaya gesang teng alam donya niki. Rezeki sing paling agung napa? Supados saged nderek-nderek syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng-sareng donga nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Terokne kula. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka bi annaka antallahu alladzi la ilaha illa anta al-hannan al-mannan bati'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram antarzuqona kamalal mutaba'ati li'abdika wa rasulika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi akhlaqihi wa a'malihi wa aqwalihi zahiran wa batinan wa tuhyana wa tumitana ala dzalik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Lahumul Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Niki sakderengipun pengaosan diterusaken monggo niat manah ati kula lan panjenengan sedaya dipun dandani malih sing keng griya wau mungkin niate rene kepengin rebutan jajan niate didandani neh nggih. Niate napa teng mriki? Derek-derek pados ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi jalan hormat Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo sareng-sareng maos istighfar mugi-mugi dosa-dosa kula lan panjenengan sedaya dalu punika estu-estu disepuro Allah Subhanahu wa taala. Ing akhiripun mengke mantun pengaosan kula lan panjenengan sedaya tambah umure, gesange tambah dipun tresnani Allah Subhanahu wa taala, tambah umure rizkine tambah gampang, tambah umure kesehatane tambah kathah, tambah umure muga-muga putra wayah kula lan panjenengan sedaya ditakdir dados putra wayah ingkang sholih sholihah. Astagfirullah.
taqabbal astaghfirullah minal rabbi ilman nafi'an wa wafiq amalan sholihan ya zikir lan sulo nganti zikir lan sulo lali uripe rumangsa aman dununge rasa sabar narimo najan pas kabeh tinakdir pangeran kabeh tinakdir pangeran ya Rasulullah salamun ya rafi'a syah atfataya jiratal alami ya uhailal tiwal karami ya uhailal tiwal laumul fatihah. Para rawuh ingkang minulya, wau kita sedaya sampun nyuwun teng Allah. Enten sing wis pun hafal? Enten sing sampun hafal? Allahumma inna nas'aluka bi annaka Allahul ladzi la ilaha illa anta al-Hanan al-Mannan bati'us samawati wal ard ya dzal jalali wal ikram antarzuqona kamalal mutaba'ati li 'abdika wa rasulika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi akhlaqihi wa a'malihi wa aqwalihi zahiran wa batinan wa tuhyana wa tumitana ala dzalika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Niku menunjukkan bilih kita sedaya niki kalih Allah kedah nyuwun rizki ingkang paling agung. Urip teng alam donya niku duit bener penting, bener butuh, ning tiyang duwite akeh, sugih ra umum, kok ora nderek syariate Kanjeng Nabi, niku kula yakin uripe ya panggah kurang tenang. Nggih to nggih? Nggih napa mboten? Tiyang duwite akeh tapi ora nderek syariate Kanjeng Nabi, uripe panggah ora tenang. Mulane alhamdulillah kula teng griya nggadah rutinan malam Rebo. Setiap malam Rebo, Bu, jenengan mengke sok mben lek longgar jenengan tindak teng Blitar. Niki malam Rebo sok mben kula ya badhe maulutan kalih bolo-bolo Blitar. Niku kula cepaki wedhus 3. Dadi sing direbutne mboten namung jajan tapi cuma lewat wedhuse mboten digantung. Mulai digantung mati. Lah, nyuwun sewu para rawuh, nggih mengke sing beruntung mulih nggo wedhus ngaji niku. Pun biasa teng pengajian kula Blitar ngoten niku. Lah, balik malih kula jenengan niki urip teng alam donya
seberapapun tinggi pangkate, seberapapun banyak harta bendane, kok ora nderek Kanjeng Nabi niku mesti ora tenang. Allahumma sholli ala Muhammad. Saged nampi napa mboten? Lah wong urip niku sing digoleki ketenangan kok ketegangan. Ketenangan awakmu pehne sering tegang ya ketegangan. Mulane malam Rebo wingi pun kula sampekne wong niku duwite akeh, pangkate dhuwur, kok ora nderek syariate Kanjeng Nabi, uripe panggah ora tenang. Contone kados DPR niku sing mboten nderek syariate Kanjeng Nabi. Gajiane niku iso 50 kali lipat gajiane awake dhewe per bulan. Ning uripe napa tenang? Mulane alhamdulillah kula panjenengan misalkan sesasi karo Allah ditakdir oleh bayaran 2 juta, oleh bayaran 3 juta, gede-gedene oleh bayaran 5 juta. Ning pekerjaane kok kados Kanjeng Nabi, nderek syariate Kanjeng Nabi niku kula jamin uripe mesti luwih tenang daripada DPR sing gajiane ratusan juta ning nguntal duwite rakyat. Allahumma sholli ala Muhammad. Saged tampi napa mboten? Mulane nyuwun teng Allah niku Bu, nyuwun teng Allah niku Pak, sing paling agung antar zukona kamalal mutabaati li abdika wa rasulika. Ya Allah, panjenengan paringi kawula niki rezeki ya niku kepengin nderek-nderek Kanjeng Nabi sing secara sempurna. Mulane Kanjeng Nabi niku Bu, uswah sing paling luar biasa. Mboten enten contoh teng alam donya niki sing sempurna kecuali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane awake dhewe nyuwun teng Kanjeng Nabi, nyuwun teng Allah supaya saged nderek-nderek Kanjeng Nabi fi aqwalihi utawa fi a'malihi utawa fi af'alihi dan seterusnya. Halo? Niki udur napa niki? Halo? Rizki sing paling agung wau napa? Nyuwun teng Allah supados diparingi kesempatan saged nderek-nderek syariatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mergo awake dhewe niki urip khususe dalu punika niki awake dhewe memperingati Maulid niku kok mboten enten tujuane mboten. Tujuane napa to awake dhewe ngentenaken Maulid supaya awake dhewe niki tambah umure, tambah mantep nderek syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kinten-kinten kula jenengan selama niki nderek syariate Kanjeng Nabi tambah umure, tambah mantep napa biasa mawon. Yakin nggih? Sing nom-noman sing rong rabi njajal jenengan sholawatan seprono seprene iki kira-kira tambah mantep lek besok oleh syafaate Kanjeng Nabi apa mikur tambah wetenge gedhi tok mergo oleh berkat mendina. Estu nggih? Mulane niku sing disuwun. Dadi kula jenengan niku Bu sadurunge nyuwun teng Allah oleh duit sing akeh. Sing lanang-lanang nyuwun bojo sing ayu, nyuwun pangkat sing dhuwur, nyuwun omah sing apik. Sadurunge nyuwun kabeh niku nyuwun teng Allah. Kepengin nderek syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pokoke awake dhewe nderek syariate Kanjeng Nabi, awake dhewe niru-niru tindak lampahe Kanjeng Nabi. Dawuhipun Allah wonten Al-Qur'an, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa manittaba'aka minal mu'minin. Uripe awake dhewe karo Allah bakal dicukupi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong urip niku kira-kira penak sugih napa penak cukup, Bu? Tenan nggih. Mulakno teng alam donya niku kesugihan ya ora penak, kemlaraten ya ora, duwe bojo ayu ya ora. Duwe bojo elek ya ngerti lek ra penak disabari 30 tahun. Allahumma sholli ala Muhammad.
Mulane awake dhewe niki lek nderek syariate Kanjeng Nabi para rawuh, dawuhan Allah, hasbukallahu wa manittaba'aka minal mukminin. Uripe awake dhewe niku dicukupi Gusti Allah. Mulane kula lek teng pundi-pundi lek ndamel conto, nyuwun sewu, ibu-ibu niku lek gawe kathok kegeden lak ya ora penak to nggih. Gawe kathok keciliken ya ora sing penak. Sapa nglirang gawe kathok emang. Gawe kathok kegeden ya ora penak, gawe kathok keciliken ya ora sing penak. Heeh, aja muni ra kathokan. Pehne sarungan ae. Sami kula jenengan niku teng Allah nyuwun sugih. Niku lek kesugihan nyuwun sewu ya ora penak. Kadang pejabat niku lek kesugihan uripe ya ora penak, wedi lek diuber-uber KPK, nggih to nggih. Lek kemlaratan ya ora penak, arep maulid ngeten iki bingung apa sing dipasang. Bingung apa sing digawa. Nggih napa nggih? Mulakno nyuwun teng Allah niku supaya uripe nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mantun niki lek donga diowahi nggih. Aja ndonga mek kur mantep ning Allah, in kana rizquna fis samai fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhriju. Mek kuwi mek mantep, liyane mboten mantep. Mulane alhamdulillah kula iki riyen jenengan tangketne bola-bola kula sing nate mondok sak pondok. Kula iki ndongane mek kur namung kepengin iso mulyakne umat Kanjeng Nabi. Dan alhamdulillah sampai detik niki rutinan teng griya niku sing ngaji kuwatah, dan alhamdulillah ya iso panggah mulyakne umat Kanjeng Nabi. Mulakno napa-napa niku kudu digandengne kalih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niate napa wau ndonga teng Allah supados alah mbuh lali. Jenengan nyawang iki nggih. PN nang nggo ya bar ngaji tak uncalne. Ki panitiane aku ya duwe jajan semene ora enek ladinge apa kon grakoti apa piye. Damel pantes-pantes. Nggih mantun niku jenengan pek mawon. Gek banyu sakmene iki ki ora enek sing dibukakne wae. Kudune pas royokan iki wis entek isine lagi tapi. Apa dikira wong Blitar kaya 23 batinku. 23 napa 23? Rapal awakmu. Wis alhamdulillah wis selawat ono ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Teng Allah nyuwun napa wau? Rizki supados saged nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal napa? Fi akhlaqihi. Kita sedaya niku nyuwun teng Allah supados saged nderek Kanjeng Nabi urusan akhlake para rawuh. Melakno saat ini Indonesia niku kathah wong pinter tapi akhlake kurang apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Lek ngomong ning sekolah kula yakin anake panjenengan, putune panjenengan niku upama sakniki karo zamane mbah-mbahe panjenengan kula yakin maca Qur'ane luwih fasih, ngajine luwih dhuwur, sekolahe luwih dhuwur, ning akhlake piye njajal? Halo? Halo? Lakno alhamdulillah beberapa hari yang lalu kula ngaji teng perbatasan Blitar Kota nggih ngoten. Kathah sakniki bocah cilik-cilik niku sing akhlake rada kurang apik karo wong tuane, bahkan sampai muni aku dadi anakmu rugi. Duwe wong tua melarat kaya sampean ki rugi. Padahal ya madrasah, ya sekolah. Niki menunjukkan bahwa napa? Awake dhewe niki pinter penting, tapi akhlak sing apik ya luwih Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mulakno kira-kira lek mantun ngaji ngeten iki ndonga teng Allah supaya anake pinter apa anake akhlake kaya Kanjeng Nabi. Ayo, ndonga teng Allah kepengin anake sugih apa sing sugihe kados Kanjeng Nabi. Mulakno niki penting para lek mboten dielikne. Mek gur ndonga teng Allah tok, ya Allah muga-muga kula panjenengan paringi putra wayah sing sugih-sugih. Lah karo Gusti Allah dongane sembadani anakmu sugih tok,
tapi akhlake ora kaya Kanjeng Nabi. Akhirnya suatu saat bapake lara mergo anake sugih ora ngendangi sing teko mek duwite tok. Mau jenenge anak ra duwe akhlak, Pak, butuh duit pira? Padahal anake butuh disambang. Mergo ndongane kurang jelas teng Gusti Allah. Sami enten wong mara teng griya nggih ngoten. Gus jenengan dongakne putra kula niki ketampa ning kedokteran teng UI. Badhe kuliah teng kedokteran UI Jakarta. Kula dongakne alhamdulillah gang pirang dina ketampa neh. Gang pirang dina ketampa terus sambat neh. Ternyata daftar ulange larang, Gus. Lho jare pertama ndongakne apa ketampa, mbasan didongakne mbasan ketampa daftar ulange larang. Niku mergo ndongane ora detail ning ngarsane Gusti Allah. Halo? Halo, Pak. Saged tampi nggih? Saged tampi nggih? Ibu-ibu yo ngono to mbiyen. Jenengan manten anyar donga teng Allah, ya Allah, muga-muga kula rabi pisan niki ae. Bojoku muga-muga ya iki ae. Bojoku muga-muga dadi wong lanang sing setia. Lah ngoten to nggih? Akhire bojomu ora patek nyekelan duit. Mergo wong lanang setia biasane ora patek nyekel. Mergo sing ngarep nggih polah ora enek. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya wong lanang ya ngono, manten anyar donga teng Allah, ya Allah muga-muga bojoku ya iki ae, sok muga-muga ya panggah ayu kaya ngene iki, ya muga-muga panggah manut kaya ngene iki. Akhire bojomu njalukan duit, Pak. Mergo wong wedok ayu iki ragate. Wong wedok manut ya duwite kudu. Allahumma sholli ala Muhammad. Asline dongane panggah disembadani Gusti Allah. Lah sing jomblo-jomblo ya ngono, Gusti jenengan paringi bojo sing salehah, akhire sampai umur 20 barang rong rabi, umur 17 rong rabi. Lah mergo awakmu sik koclok. Biasane wong koclok kuwi rong dicethukne karo wong wedok salehah, iki mergo dongamu ya mandi ning ngene Gusti Allah. Mlakno donga sing ringkes supados saged nderek Rasulullah sallallahu alaihi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun ngantuk napa dereng? Derek Kanjeng Nabi setunggal urusan napa? Akhlak. Mergo akhlak niku penting para rawuh. Lah suatu saat wonten sahabat niku sowan dhateng garwanipun Kanjeng Nabi. Namine Sayyidah Aisyah sinten? Nggih, Sayyidah Aisyah niku garwane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Sayyidah Aisyah, kaifa akhlaqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Alah rene sing jawab. Kaifa akhlaqu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam? Sayyidah Aisyah, jenengan lak garwane Kanjeng Nabi, bentinten mesti panggih kalih Kanjeng Nabi, teng dalem mesti kalih Kanjeng Nabi. Akhlake Kanjeng Nabi yo napa Sayyidah Aisyah? Daipun Sayyidah Aisyah piye? Kana khuluquhul Qur'an. Kanjeng Nabi niku akhlake kados Al-Qur'an 30 juz. Mulakno dawuhipun Imam Sahal wonten kitab Ihya niku dipun dawuhaken inna min alamati hubbillahi hubbul Qur'an wa alamatu hubbil Qur'an hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tiyang niku tandane ngaku seneng karo Allah mesti seneng karo Al-Qur'an. Mulane mugi-mugi lembaga pendidikan Al-Qur'an niki kalih Allah dipun paringi istiqomah ila yaumil qiyamah nggih, dalam rangka menuntun umat menuju generasi sing kados akhlakipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi niku kados Quran mlaku, Bu. Kanjeng Nabi niku kados Quran mlampah, Pak. Mulane teng Quran niku lek menggambarkan karakternya Rasulullah, akhlaknya Rasulullah niku kathah. Niki kula ringkes mawon niki lek dijelasne taun-taunan mboten mari.
Dieling-eling tenan niki mengke. Kersane mantuk kondur saking menika estu-estu pikantuk ilmu ingkang manfaat, ilmu yang barokah. Amin Allahumma amin. Salah satu akhlak dari Allah Subhanahu wa taala yang langsung diberikan kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku diantarane awake dhewe niki lek urip teng alam donya aja gampang mutungan napa? Kok mutungan? Ojo gampang mutungan, ngertos? Mriki bahasa mutung paham napa mboten? Ngambek bahasa Indonesia, bahasa kerene ngambek, bahasane wong Nganjuk napa? Ojo nesu-nesu ya. Ojo nesu. Niku akhlake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong Blitar mutung, Bu. Mriki mutung mboten wonten? Purik wonten purik. Pomo senggak-senggakan karo kancane terus dilokne titik nesu ngono apa bahasane? Ya wis ngoten niku nggih. Mulane niki akhlak yang ditanamkan Allah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walau kunta faddun ghalidul qalbi lang faddu min haulik. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, Muhammad, lek awakmu mutungan Muhammad, lek awakmu gampang nesu Muhammad, masyarakat kiwa tengenmu mesti ngalih kabeh. Walakno niki menjadi konsep kebahagiaan para rawuh. Kula panjenengan sedaya niki lek uripe teng alam donya kepengin seneng, diantarane syarate aja gampang nesunan. Sampai-sampai wong Jawa lek ngistilahne wong nesunan niku ketok cepet tu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lano kena dititeni, tanggane jenengan kok umure sik titik kok ketok tuwek, kuwi mesti gampang nesu. Mergo ora tau duwe duit karo sing lanang. Pak, dirungokne nggih. Heeh, niki tak sawang kok wedoke 80% iki apa wong Nganjuk akeh rondone to niki. Sing lanang kon tunggu omah niki wedokan. Alah. Allahumma sholli ala Muhammad. Malah diabsen niki rondo sedanten. Bahaya, rondo wae ya ora ning ngarep. Sing ngaji sik enom pisan malah diomongi rondo niku. Pikiranku malah traveling kok ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhlake Rasulullah napa Bu? Tidak mudah nesu utawa tidak mudah napa? Marah. Niku Kanjeng Nabi. Lan uripe awake dhewe kita diintrospeksi, kira-kira ya awake dhewe tambah tuwek, tambah nesu napa tambah manut? Mulane alhamdulillah kalih panitia ya awake dhewe dilikne neh. Dalu niki diwehi gambaran jajan digandulne. Niki awake dhewe gen kelingan masa kecil bahwa bocah cilik wimbiyen Bu senenge mek gur oleh gek cah cilik ora tau bawengi diumprengi karo make yo nang sinau. Ora sinau dadi wong goblok ngono. Enek ora sing nesunan karo anake ngono kuwi. Ngono anake sesuk ya ora mutung ora, panggah gulet nggih to. Mulane kadang bengi barange bar dincut bapake terus genten anake barang ya ora mutung anake. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah niki menggambarkan apa to awake dhewe iki gen balik kaya zaman biyen neh, zaman cilik neh, bahwa kebahagiaan itu ora kudu bar tuku lemah. Kebahagiaan ora bar tuku mobil, kebahagiaan ora bar tuku emas pirang-pirangane gram, kebahagiaan ora bar tuku apa-apa, kebahagiaan bar oleh apa? Oleh blonceng sitok lho senenge ra umum. Malah lek ngiri-ngiri karo panitia rong oleh didudut wis diiri-iri karo bocah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ternyata wong bahagia niku penak lek nderek sunah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyapa wae dhewe bahagia dadak ngenteni mobil anyar, bahagia dadak ngenteni omahe magrong-magrong, bahagia dadak ngenteni emase, wah sakmene, bahagia dadak ngenteni bojone ayu, kesuwen. Gitu. Pokok mantun derek sunai Kanjeng Nabi awake dhewe wayahe kudu bahagia. Allahumma sholli ala Muhammad. Mlakno Kanjeng Nabi niku oleh Allah dipurui walau kunta faddun ghalidul qalbi lang faddu min haulik. Muhammad aja nesunan ya. Aja mutungan ya.
Mergo lek mutungan iki wong kiwa tengen muntek kabeh Muhammad mlayu kabeh. Mulane kula yakin kula panjenengan niki rumah tangga sing lanang ora gampang nesu, sing wedok senajan to cangkeme kenyih. Wingko rumah tanggane 50 taun ya panggah awet. Nggih to nggih? Utawa swalike sing lanang glonjom greget neneng sing wedok ora gampang purik, ora gampang nesu, rumah tangga ya ayem tentrem. Ning swalike sing wedok lambene celar-celar sing lanang ya ora gelem ngalah. Weh, rumah tangga ndang selesai. Mulakno sakniki akeh rondo, akeh duda ya ngono kuwi. Mergo ora iso ngempetna. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang nyuwun sewu kula temuti-muti nyontokne wong wedok iki kadang enten swargane kurang 2 senti mlebu swarga. Niku iso mencolot saka swarga terus cemplung neraka ya gara-gara mutungan. Sing lanang lara kena stroke, ngopeni 2 taun ra betah, akhire terus golek lanangan neh. Lah kuwi wis swarga kurang 2 senti mlebu swarga gara-gara ra sabar mutung karo sing lanang kecemplung neraka. Ya gara-gara napa? Gampang mutungan niku wae. Mulane swarga niku menunjukkan atau merindukan orang-orang yang tidak Allahumma sholli ala Muhammad. Lan dalu niki nek aku ora iso ngecakne ilmu kan mesti nesu to iki. Nah iki disuguhne kon ngapakne iki. Ya untung ngajine judule pas ora oleh apa? Ora oleh nesu. Lan oleh nek tukang ngaji misalkan sone ra penak, selawatane kurang penak terus nesu berarti ngajine kurang suwi ya. Sami guru madrasah ya ngono ngulang muridé karek loro, karek siji terus mutung pisan. Weh, bar iki. Padahal Mbah Yai ini lho kurang 2 senti mlebu swarga, Pak. Gara-gara mutung lho malah ra sida mlebu. Allahumma sholli ala Muhammad. Wis 20 tahun nyabari ngimami musala sak adane, sak komate, sak pujiane. Makmume mek kuwi-kuwi. Lah kok nesu. Bar tenan ya. Mulakno Kanjeng Nabi dewe Gusti Allah aja nesu. Lan alhamdulillah kula kadang lek pengen nesu ya nesu kadang. Kados awan wau kula ya asine pengen nesu ya pantes. Ke jam 7 sampai jam 12 wis ngomong anak. Mergo alhamdulillah bojoku ya sak mulang SD ngoten niku Bu. Lan dina niki kula pekerjaane ternak teri niku. Nganter anak karo nganter istri. Mantun niku gendong ya anak ya Allah gek diturok-turokne malah ning omah bodho cek son wong-wong niku. Weh, son horeg niku. Aku ya ora wani nyemantani wis bene pancen kesenengane wong rowono-reno. Akhire ya lekas turu no alhamdulillah bojo mulih. Lah bojo mulih lho. Teko ngomah ya ora langsung gendong anak ora, melu turu pisan. Lah anake tangi aku ngejak neh. Lah pas ngejak anak enek tamu. Wayahe ngegekne wedang bojoku sik ngorok. Lah wi ngono aku misuh-misuh ora pantes kok. Matamu ra roh to kate isuk sing mulang. Wi nggono lho ya nggono. Mergo aku ngaji ya alhamdulillah iso ngapal. Aku ya ora nesu biyene tak jiar-jiarne lah paling ngene iki nyabari 50 tahun kas ya mati aku ya ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Akhire yo ngoten niku mlakno kula bakal kelingan swarga lek wis cuwedhek kurang 2 senti aja sampai ucul Bu nggih. Aja sampai ucul Bu nggih. Ngoten misalkan mlakno wong lanang niku berat to Pak. Berat. Tanggung jawab mulai qabil tunikah sampai mate. Ki wong lanang iki tambah tuwek kira-kira nyambut gawe tambah sregep apa tambah rasa-rasen. Tenan jenengan lek mutung tenan. Bar pikiran nganjuk ya. Mulane aja mutungan Bu ya. Sing biyen maune manten anyar dijatah misalkan sedina 3 juta. Ora enek sedina 3 juta ora enek. Layak penceng-penceng ngono anu. Bojone DPR. Heeh. Lah biasanya 3 juta niku pinten Bu?
sak panenan patang sasi alhamdulillah layak akeh rondone kuwi mang Allahumma sholli ala Muhammad. Sing lanang rawani nyauri kakek ngaji ning nek ya aku terus iki ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Tekan ndi Bu? Ilang aku malian. Teko pundi wau? Heeh. Misalkan sing wedok niku nyuwun sewu mbiyen pas nalika mantan anyar sedina 3 juta. Lho, sing jenenge mantan anyar becekan lak yo mesti akeh. Mosok becekan belas ra diwehne awakmu mbiyen. Jan kebacut bojomu. Terus saiki manten lawas karek sedina ya Allah, kadang 10.000, kadang belas. Kadang ngono ya pangah njaluk jatah men bengi ya to. Ngene suwabar ana buah sok ben mati wong model ngono. Ora usah njaluk pekat, ora usah mutung, sabar. Mergo niku karakter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngoten nggih. Dadi awake dhewe nyuwun teng Allah supados iso nderek akhlake Kanjeng Nabi, di antarane napa wau? Alah lali. Aja mutungan nggih. Niki kersane bola-bola selawat niki nggih mengke ndak mutung. Wis kadung gawe seragam, wis kadung sarunge anyar, kopiah anyar ya to. Bilek ra ditampile maneman, gek kadung milate niki selawatan setunggal lagu riyen nggih. Kula ya kepengin nyumet rokok niki wau. Lah kula batinku ning kono lekah rokok wis disumanggakne weh. Jan jarai aku iki batinku. Gek wau dalane mriku jan menantang. Daerah mriku lho. Kula sampai guyon karo bola-bola jane Pak Gibran iki ora tau liwat kene, dalane kok ora tau didandani. Latihane black barang kadang. Daerah mriku wae lho Bu nggih to. Dalane kan kaya kehidupanmu to. Grunjal-grunjal ngono. Ora penak blas. Allahumma sholli ala Muhammad. Yo, shallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Perdamaian, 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 perdamaian. Banyak yang cinta damai, tapi perang makin ramai. Banyak yang cinta damai, tapi perang makin ramai. Bingung, bingung ku memikirnya. Monggo salat Perdamaian,
محمد سر العلا يا ربي صل على الرسول لمحمد سر العلا والأنبياء والمرسلين الغر ختما أولا الغر ختما أولا الغر ختما أولا والنبي محمد نبي آخر الزمان rahmat bagi umat di seluruh alam Nabi Muhammad mataharinya dunia dan bersinar abadi sepanjang zaman Nabi Muhammad bagi purnama di tengah malam gelap gulita Nabi Muhammad bagai pelita cahayanya di atas cahaya Wahai kaum muslimin muslimat sampaikan sholawat salam Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin siril ula Ya Rabbi salli ala Rasul li Muhammadin siril ula wal anbiya wal mursalin al ghurri khatman awwala al ghurri khatman awwala al ghurri khatman awwala Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah Allah Allah ya Allah Allah ya Allah Subhanallah wa la ilaha illallah Subhanallah wa illallah Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Rabbi inni ya da sifatil aliyah qaimun bil ghina uridu atiyah Rabbi inni ya da sifatil aliyah qaimun bil bina uridu atiyah Allah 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 ya Allah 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 ya Allah Subhanallah Subhanallah illallah Allah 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 ya Allah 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 ya Allah tahta babi raja waqaftu
Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Pun ngantuk napa dereng? Sampun nggih. Jujur mawon mboten napa-napa. Wong niki maulid to nggih. Maulid niku Kanjeng Nabi niku kan lak ya wong sing paling jujur to nggih. Nggih. 10 menit malih nggih. Awake dhewe nyuwun teng Allah supados diparingi rezeki sing paling agung napa wau saged nderek-nderek Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam hal napa fi akhlaqihi, akhlake nderek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing kados piye diantarane Kanjeng Nabi niku nggadahi akhlak, nggadahi budi pekerti, ora gampang nesunan. Kayak dieling-eling, benjing tangi turu, misalkan bojo rung wae duit, jangan rung enek, beras pas entek, ojo nesu. Dadi sing lanang-lanang jaluki duit sing wedok, mami rang rungokne ngaji to kowe. Ojo nesunan. Heeh, wis to diteluwateni kembung-kembung wetenge jenengan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lajeng sing nomor kalih awake dhewe nyuwun teng Allah supados saged nderek Kanjeng Nabi diantarane fi akmalihi. Amaliyah amal keseharian niku awake dhewe lek saged nderek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku lek ngamal pripun para rawuh? Halo. Kanjeng Nabi niku lek ngamal pripun? Krasa nguyuh bene to. Daripada ditaleni karet iki mah menteng-menteng. Wis dicowekel ngene yo. Kanjeng Nabi niku lek ngamal nate dipun wastani kalih para sahabatipun. Kanjeng Nabi nate wasiat teng para sahabat, "Iqmal lidunyaka ka'annaka ta'isyu abadan. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghaddan." Terus Kanjeng Nabi niku lek ngamal, lek urusan donya, ngamale kok urusan donya, pekerjaane kok urusan donya, niku Kanjeng Nabi nggadahi prinsip ka'annaka ta'isyu abadan. Awake dhewe niki lek iso duweni prinsip sik kaya urip selawas-lawas. Dadi lek pekerjaane saiki durung mari, kenek diterusne sesuk. Lek sesuk durung mari kena diterusne esuk mben. Saiki wayahe taun iki rabi ning urung rabi. Ya sabar ae. Sapa ngerti taun ngarep rabi. Sing sakniki taun niki wayahe jatahe sugih misalkan. Ndonga wis kerja wis metingkelan ning kok urung sugih-sugih. Oh berarti aku paling sugih taun ngarep. Ndelala tahun ngarep urung sugih, panggah ae. Wo berarti tahun ngarep pun ngoten mawon. Niku Kanjeng Nabi. Lan Kanjeng Nabi niku gadahi karakter ngoten niku lek urusan donya ora kenek digayuh sakniki, isih enek dina sesuk. Misalkan daerah mriki kan usumpe wong nandur brambang to nggih. Heeh. Pomo misalkan Pak jenengan wis setengah telu pas usum brambang panen. Urung luhuran. Kira-kira diterusne panene apa leren sik 5 menit luhuran. Terusne. Oh, berarti padha karo maliran berarti ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sami pun jenengan misalkan nggih pun maca wayu wis wedaan kewandel. Delalah kersane Gusti Allah 4:30 diparani kancamu dijak becek. Urung ngasaran. Beceke adoh kira-kira engko mulih bar magrib. Iki kira-kira jenengan leren sik wudu terus ngasaran apa bablas? Oh alah, padha berarti nggih. Lan niki eling tineling nggih, eling tineling. Lek urusan donya Bu, Kanjeng Nabi niku nggadahi karakter, nggadahi prinsip. Lek ora saiki kenek sesuk niku urusan donya. Sami misalkan jenengan banjir orderan,
Nguakeh wong sing order. Ndelalah kersane Gusti Allah wayahe zakat pisan. Kira-kira ndang zakat saiki apa di zakate sok-sok ben mergo saiki wis petung wis akeh. Tenan lho nggih. Alhamdulillah. Lek ngono berarti wis kaya Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Awas lek ngapusi. Mulane kula jenengan niki kedah gadahi prinsip ngoten niku dan dawuh Kanjeng Nabi niki kalih para ulama dipun jelasaken. Mulane awake dhewe niki lek uripe kepengin rezekine tambah gampang, tur tambah barokah. Kepengin napa mboten? Lek golek duit tambah penak tur tambah barokah, kepengin napa mboten? Dawuhipun Abu Lais wonten kitab Tambihul Ghafilin niku diantarane nomor setunggal Allah yuakhiru syai'an min faraidillahi li ajlil kasbi. Aja awake dhewe niki menunda perkara wajib alasane mergo nyambut gawe. Mulane walaupun musim panen, musim tandur, musim adem, musim apa ae niku aja sampe menunda perkara sing wajib. Saged tampi mboten, Pak? Saged tampi napa mboten, Pak? Misalkan Pak jenengan malam Jumat mantun yasinan, bojo njaluk dikumpuli misalkan. Lah, urung sampai buka klambi kancamu teko ngejak ngopi. Kira-kira budal ngopi karo kancamu apa ngumpuli bojo dhisik? Ngopi. Berarti padha raku berarti ya. Mulane nderek Kanjeng Nabi niku abot nggih. Angel mulane niki awake dhewe ndonga terus nang Allah antar zukona kamalal mutabaah. Ya Allah, panjenengan paring rezeki kula niki saged derek-derek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mergo ngumpuli bojo niku ya wajib, Pak. Apa meneh bojone wis gatel ya Bu ya. Terus akhire setorine wong wedok-wedok padha sliweran biyen kae iki piye sawahe digarap apa ora iki? Era digarap timbang tak gadokne lho iki kok. Lah niki ya malam Jumat pisan. Ngaji niki awake dhewe perdu payah. Golek ngajine terlalu bengi, gek jenengan wis kadung bar ngaji ngomong ning ngene iki pengen karo bojone, gek bojomu ora iso nglakoni mergo kang ngantuken sing dosa aku. Ana ndak usah suwi-suwi. Kuwi malah ngamalne ilmu ya. Bojoku malah sawi rata kapak-kapakne, Bu. Kula bengi mek metu wae bahkan bojone lek cerita Mas, dek nukae iki bakul jagung liwat ngarepan taraki aku rondo lho Mas. Lah napa to, Dik? Lah ben rene aku tuku mesti dhewe gek sampean mesti renek. Ngono anggitmu dadi bojoku ya angel. Diejolne wong kene bar ngaji ra oleh mutungan malah kon ngejole bojo. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah. Mulane Kanjeng Nabi niku boleh urusan donya, urusan pekerjaan donya gadahe prinsip lek ora iso mari saiki kenek dimarekne sing penting kewajibane karo Gusti Allah. Lan dawuhipun para ulama Allah yuakhiru syai'an min faraidillahi li ajlil kasbi. Aja nunda perkara-perkara wajib mergo alasane sibuk nyambut gawe. Allahumma sholli ala Muhammad. Padha mahasiswa-mahasiswa yang ngono sajake duwe gendaan ndang njaluk rabi, ndang rabinen mergo ngrabi calonmu bojo kuwi luwih fardu daripada sekedar kuliah. Omneh kuliah jurusanmu ora patek jelas pisan. Allahumma sholli ala Muhammad. Tekon timang. Amale Kanjeng Nabi niki lek urusan donya lek ora mari saiki kenek diterusne tapi suali wa mal li akhiratika ka annaka tamutu ghadan. Lek ngamale urusan akhirat, urusan hubungan karo Gusti Allah, sing urusane akhirat niku ora kenek ditunda. Dadi aja terus wong daerah pundi wau Kajang, wayahe Mbah Yaine wis adzan luhur, adzan ngasar, adzan magrib. Alah sesuk enek magriban neh. Iki wong koclok kuwi. Kadang wong malirane demo ya ngono, Pakde. Wayahe magriban, Pakde. Alah Gusti Allah ngerti lah aku repot. Untung cangkeme ra ditapuki malaikat iki.
Allahumma sholli ala Muhammad. Nawa bungko ibu, bojomu ya ngono kuwi ibu. Mulane oleh urusan-urusan perkara wajib, awake dhewe kudu gadah prinsip. Lek saiki ora tak lakoni, aku sesuk wis mati. Mulane misalkan urusan salat nggih ngoten, nek aku ora salat saiki, aku kira-kira sesuk wis ora iso salat. Sami wayahe ngapiki bojo, wayahe ngapiki tangga, wayahe ngapiki dulur niku perkara wajib to nggih. Mulane wong niku pirang-pirang sing iso ngapiki wong adoh, tapi ora patek iso ngapiki bojone, Dik. Dong mboten? Dong mboten? Nah, ra trimo dong ding ya. Okeh wong lanang iki iso guyu sumeh karo wong wedok adoh, tapi ra patek iso guyu sumeh karo bojone. Nek ditekoki wong adoh gayane wae solusi. Wong wedok nggih ngoten, pirang-pirang wong wedok iku sing pinter maca ayu ning ngarepe wong lanang liya, tapi ra patek maca ning ngarepe bojone. Pi wong kacang ya ngono kuwi. Ya Allah. Sami mawon. Mulane lek mantun ngaji ngeten iki boleh urusan akhirat. Aku lek ra iso maca ayu saiki ning ngarepe bojoku, aku sesuk wis mati. Bojoku iso rabi neh. Ya ta, mulane maca sing ayu niku ya penting gen bojomu betah neng. Mulane bojomu seneng neng warung kopi sing enek pangkunan-pangkunane kae. Kuwi mergo ning kono ya ayu-ayu Pak kabare. Kabare kula ya dereng nate mlebet. Wong kula nate badhe ngaji teng daerah Tulungagung ya ngono kuwi. Wadung tak enggoki bakno warung kopi pangkunan ngono kuwi lho. Aku wadung gawe sarung padahal mek pengen tuku rokok tok. Bening jero bubar cah nom-noman niku. Ya pangkunan karo wong ayu-ayu ngono kuwi. Dadi aku pas kuwi ya ngematne jane wong ayu ya apa. Mboten pengen bojoku dhewe mendina mangku aku ae. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah pun setengah 11 nggih. Dadi diterusne kapan-kapan malih nggih. Dadi muga-muga niki wonten manfaate, wonten berkahipun. Dadi peristiwa Maulid niki awake dhewe muga-muga karo Gusti Allah diparingi rezeki saged derek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urusan napa wau? Akhlak. Kanjeng Nabi nggadahi akhlak sing boten gampang nesu. Terus sing nomor loro urusan amal. Kanjeng Nabi niku lek ngamal urusan donya prinsipe pripun? Sesuk seenek dina neh, tapi lek urusan akhirat aku sesuk wis lan lek berbuat apik kula yakin iku mboten ditunda-tunda mergo amale kados Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun muga-muga wonten manfaate, wonten berkahipun sedaya sing rawuh kalih Gusti Allah diparingi dzurriyyah, diparingi keturunan sing akhlak soal amalipun saged memper-memper Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing dereng pikantuk jodoh muga-muga pikantuk jodoh sing kados Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing lanang-lanang muga-muga bojone kaya Sayyidah Aisyah, kaya Sayyidah Khadijah. Ngoten nggih, bareng-bareng mau sholawat mugi-mugi majelis punika hadroh punika asdasu oleh Gusti Allah diparingi abadi, diparingi istiqomah ila yaumil qiyamah. Allahumma sholli wa sayyidina Muhammadin adada ma salatan daimatan mulkillahi Allahumma sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad
ada fi ilmillahi daimatan bidawami mulkillahi. Niki saderengipun dipun dongani, monggo kita sedaya ketun Fatihah kita tujuaken dumateng sedaya tiang-tiang ingkang berjuang wonten lembaga pendidikan Al-Qur'an Raudhatul Jannah. Mugi-mugi Allah dipun paringi kesabaran, dipun paringi kesuksesan dunia akhirat nggih. Lan sedaya ingkang sampun wakaf, ingkang sampun jariyah, ingkang sampun sedekah wonten madrasah Raudhatul Jannah, mugi-mugi Allah dipun tampi sedaya kesaenanipun bi barakatil Fatihah. Terakhir, monggo ketun Fatihah kita tujuaken dumateng sedaya ahli kubur kula lan panjenengan sedaya leluhur kula lan panjenengan sedaya tiyang sepah kula lan panjenengan sedaya, saha sedaya dzurriyyah utawi keluarga kula lan panjenengan sedaya. Monggo panjenengan sebataken sedaya leluhur, sedaya tiyang sepah panjenengan sedaya para rawuh. Lahumul Fatihah. Saeng kawula kathah kekurangan nyuwun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.